laskar-laskar dari putra Pai Muda Ayah Yayi ajenakan tenggelan tumanina iring tumindake sikakan secendak secerle dan dancang cutali wanda maju maju di medan laga. Ayah maju Yayi tandang lantu mandang rapatkan barisan Yayi. Ngaturaken puji kelawan puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas kelawan asih ingkang maha welas kelawan asih sing duwe kendang ungu sing duwe kendang ungu masih bayari sing duwe kendang ungu minangkane wong sing paling eman sing duwe kendang ungu wong sing paling sayang sing duwe kendang ungu sesampune ngucapaken kesuwun sing duwe kendang ungu minangkane ari minangkane wong sing paling eman sayang. Mas Ipul yene mansih atune maneh Mas Ipul minangkane sing ditembangi aduh Mas Ipul mas sing bayari sing duwe kendang ungu sing duwe kendang ungu makan paling sayang Terus sing duwe kendang ungu minangkane sing duwe kendang ungu wong sing paling nyaman sayang sing duwe kendang ungu aja ilok mati gawe lamun sing duwe kendang ungu sing duwe kendang ungu wong sing paling emanan sayang sareng Kang Badrune Keding Dukang Badrun masih bayari Kang Badrun soten Dukang Badrun sing duwe wilayah dhewe sing duwe kendang ungu sareng Kang Badrune Keding Kang Badrun minangkane masih bayari Jalar sutra malil balendra wong ayo masih jantung hati ari wong dengenok kaya katon Kang Badrun kaya katon bae ni mata Kang Badrun soten duka Kang Badrun akan bayari Kang Badrun aja lali sareng kulane sareng mimituan rumah Keding arien wangang sulma kulane melu sing duwe kendang ungu minangkane wong sing paling iman sayang dewek sareng bunda elek aja ngalali mas lawase sareng bunda elange Keding sareng Kang Badrune Keding minangkane wong sing paling eman betis manis belendrang mah banyune kaca Dukang Badrun yene man sikatone maneh sareng bunda elange Keding bunda elang kang mirengaken eling-eling makan eling sing duwe kendang ungu rumingkan di bumi alam sareng Kang Badrune Keding sareng mimituan rumah Keding wong sing yang paling emanan sayang dewe jangan suka makan ketimun
tukang Badrun hatinya mon mah banyak getahnya. Kang Tameng jangan suka berpikir lamun sareng Kang Tameng keding minangakane sing paling eman. Kang Tameng nok ima sayang nok ima wong sing paling sabar aja ngalali mas lawase. Iya Kang Tameng nok terus aja lali seumure. Aduh Kang Tameng minangakane sing mirengaken. Kang Badrun aja lali sareng kulane sareng sing ndang kowe kedhi wong sing paling eman sayang dewe. Kang Tameng juragan ayam minangkane sine pasar Sukra dewe wong sing paling eman lan sayang. Sareng mamae mikowe keding minangkane mimituan rumah dewe aja lali selawase. Mama Niko minangkane mimituan rumah keding. Mama Niko yene man sikatone mane. Mama Miko aja ngalali mas lawase. Kang Tameng sing mirengaken aja ngailok padi gaweng lamun sareng Kang Badrune keding sing duwe kendang ungu keding minangkane wong sing paling eman aja lali selawase. Kang Badrun sayang